Kaya kayu kemuning antrus jojo surorot panahitan katon. Kemaki. Udah kenang. Keprok watu yang mudar kayak wis. Piye? Wis mati? Mati ya pak, keprok watu. Bawa keprok watu? Mati ini orang kena panah? Kena sidik tapi plus wedo-edo. Jadi malah mati ini bawa keprok watu? Gede pilihan-pilihan gue like saren mau piye. Ki, aku panahnya nganti pirang-pirang kamu kok. Ndoro. Ya mau widura ki memanahi pisan blas. Jenenge wong sekti. Wong sekti kok padake. Wis buntas ngilmune. Panahe dijikuki. Nggo dolan, nggo dolanan anakku. Oh, kaya ngono ya. Heeh. Tak delok sik. Sapa ngerti butone ya nggawa dit. Mati we. Wis mati mbok itik-itik. Ben mati banget tok. Wah, iki kena ndase. Wah. Jan. Wah. Abot banget ditudut. Ditudut abot banget. Sik. Hei. Assalamualaikum. Wah, nancepnya tenanan, Kang. Seru banget. Ya, iya, iya. Dia ngidap-idap ke. Alah, jamput. Ngapa? Wari mati ngentut, toh. Masa wis mati kok ngentut ki lho. Amak beng ngono ki. Copote panahe. Lho. Mati tembus kabeh. Lho. Hah? Wah, brodol. Wah, weteng antek tembus sikil. Sikile nganti drijine dhewe-dhewe. Usus kok sakmene gedene ki lho. Kuwi rambut, tak kira usus. Guwake. Dalekke kali. Guwak. Milih sing cilik. Milih sing awake cilik. Jebul buta ki nek mati malah seneng. Lha kok seneng? Lah guyu terus guyu. Oh pancen nuntune ya mrongos niku ya. Ya ora guyu ya. Woi, iki ki anu sakaratul maut. Oh. Oh iya, sakaratul maut. Hei. Hei. Ayo dibuka weh. Tak kurepke kene. Ah. Golek ana pentile ngendi? Kaya ban wae. Nah, tak kompo pancen arep tak kompo. Kompo. Hah? Kompone. Oh ya iso no. Sik coba digembos pentile, gembos. Oh iya. Iya. Wong wis tak kompo ape-ape bane atas kok. Karing glundung ke mbok gembos. Kompone. Ndi mau pentile? Lah kon iso. Lah kuwi. Ireng kuwi lho. Ah, wis ah. Karing glundung ke. Wah. Mawut kabeh. Ndak tak ngompo meneh.
loro pentile. Iki wae tengen. Lek salah info iki. Oh sing tak kompo ki dhuwur kok sing munggah ngisor ki. Piye to ki mo? Blung. Usik. Mulai iki yo. Bodol no iki. Lah sing dikompo dhuwur kok. Bang. Glundung ke kono. Hei. Lah sing luwih iki piye? Apa digoreng jagal wae? Diketok-ketok apa piye ya? Oh, idul kurban sik adoh. Nah, kompone. Lah iki malah tanpa pentil iki piye? Masa ya tanpa pentil. Atau kompone liwat ngendi? Angel iki. Oh. Ayo iki gak mulih. Gua kali iki. Ngene wae. Kayak napas buatan. Kayak ngopo? Nak bos mati kemungkin napas buatan ya orang iso. Di rumah ke sih. Eh. Buta ke uripe Pak Artin elek mati ya gak ngeresak asaknya uang. Loh. Ayo. Apa lah? Katanya buton isinan, pengennya mengkurap. Yes. Ayo, gua. Yes. Nuk. Yes. Nyangkut ya lu, nyangkut. Mampir. Lalu maksa gue yang pinggir kali itu, tekan. Ah iki dipikul wae iki. Pikul, dipikul di pundak, di pundak. Pikul, ayo. Mikul iki ngisor karo dhuwur kok mikul kok kono iki? Lah piye to? Tangane bagok. Heeh. Petro kene sikil. Iya. Disen nyandiki iki. Yo. Lah sakarep rono apa rono to? Ayo. Piye to, Kang? Dan nyandi ta? Ayo dikuat nang kali. Rono apa Rono? Ya, selamat Rono. Yo. Butone wahing. Wah, jangan lagi. Di pundak. Mas. Besar padang. Ayo, mulai ya. Selamat kacang. Ayo. Tidak. Ini kok kayak enak daya. Palugon lagu neng lekas luh kita linuting kidung. Katung kader ngamomong memangun manah rahayu nganti gembur jos yang par perang musuh buta. Ane yo wong satria sakti mambara yo. Nah iya tege sae Raden Yoma Widura. Yo yai Patih Gandamana. Wonten papan mriki wonten wigatos menapa Raden? Yo. Yai Patih Gandamana. Lha niki. Sejatine mun aku uga arsa tumuju ning praja Pringgondani ananging kanthi cara sesideman. Nggih, leres. Aku ngono minangka paniti sastraning praja kudu mangerteni sejatine lelakon kang gumelar ana ing praja Pringgondani
lan bakal tak serat minangka palaporan lan bukti ana ing ngarsane Koko Prabu Pandu ananging dapur kapasang Yogya bisa kapapak marang jeneng sira Yai Patih Gandamana. Banjur kepiye Yai, Yai Patih Gandamana kabul kawusanane anggenira lumawat ana ing praja Pringgondani Yai. Nggih Raden, anggen kula kautus tumuju ing Pringgondani sampun kelampahan. Ananging wonten ing sak tengahing tapel wates kula gumun sanget. Gumune kepiye Yai, Yai Patih Gandamana? Kula menika kautus kula nyuwun wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Pandu supados mboten wonten sinten kewala ingkang ngetutaken lampah kula. Kula ngandharaken menapa kemawon wonten ngarsanipun Prabu Kala Trembaka. Kula kasuwun ngaturaken nawala konjuk wonten ngarsanipun sinuwun Pandu. Banjur nawala nindi Yai Gandamana? Menika sinuwun. Kunjeng Kanjeng Langit klap-klap katon lir kincanging alis pot. Yai Patih Gandamana. Lho nggih. Aku kepengen mangerteni kepiye kahanane praja Pringgondani, apa ana rubeda Yai, Yai Patih? Leres menapa ingkang dados pangandika Raden? Wonten ing tapel wates wonten daratah antawisipun Pringgondani kelawan Ngastina. Nyoko isa? Aja piye? Mengko dhisik. Gene ana prajurit Ngastina kang luruk ana ing praja Pringgondani kaya mangkono Yai. Malah kosok wangsulipun Raden. Kula kepengin mitrang wonten ngarsanipun Raden Yoma Widura. Menapa leres paduka ingkang dawuhi para kadang Kurawa dalah para prajurit ngempur perang wonten ing Pringgondani? Duh, Yai. Kok mabar pisan. Aku ora ndawake prajurit Ngastina tumuju ning praja Pringgondani. Banjur sing sira sawang iku ana sapa wae Yai Patih? Saksanesipun para kadang Kurawa ingkang saged kula penggaaken mboten sanes inggih Raden Kurupati. Jagat Dewa Bathara. Dono Kurupati. Lah iki tegese iki mesti ana sing obong-obong iki. Genah ya saya sing ujug-ujuki iki. Ha iya. Yai, Yai Patih Gandamana. Lho nggih. Pepasan Patih ngono wis ketok reng-rengane. Apa jeneng sira mangerteni? Lamun to ning kono ana Kurupati, mestine ning kono ana sapa Yai, Yai Patih? Yen ngoten ana suman keparat kowe. Ayo tututi. Ayo tututi. Ayo. Kanthi mangkene panjang kaku bakal kaleksanan kelakon Ngastina kalawan Pringgondani tak du bakal tak rempeli siji mboko siji Patih Gandamana mesti tumekaning pati kowe.
Kelakon kang dadi panjang kaku. Jagat Dewa Batara bakal mukti wibawa aku. Suman. Lajeng lepat kula menapa? Regi ana patih. Paduka nyempalani dateng kula lepat kula menapa? Kowe kepengin mangerteni apa luputmu? Luputmu kang mbok gendong. Kang mbok endhet. Aduh. Aduh, sakit. Aduh. Kemparat. Aduh. Wis ngasorake gondongono. Hantarane pring gondani kelawan. Ngestino. Boten. Kang utik-utik gawe. Peperang suku. Aduh. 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 Rusak saliranipun, risak budayane nganggo, risang Harjo Suman. Lepat kula napa? Lepat apa meneh? Wis nyoto-nyoto yen kowe duwe kaluputan. Dhisik arep selak. Kula mboten dosa, mboten luput, regi ana pate. Kula mboten luput. Kula mboten luput. Pancen kowe ra ndek luput. Ning kowe gawe wirang kanggo mono. Jalo opo menangis kowe, ha? Lis. Laknat parat. Ora iso digawe becik. Parat. Ya Allah, ya kakak yang ini, lara kami aku kang mbok kendari, kang mbok kendari, kang mbok sakit kang mbok, aduh, lama sangka kene. Aduh. Kelang kang suan kang gua. Larane ora kepenak.
kula menika kadang paduka Arya Suma. Adik budi Arya Suma. Kudi, Arya Suman, kok ono kejadian kaya mangkene? Ora ngira ora ngleke po. Citramu kang bagus saiki kaya mangkene. Mripatmu kincir, sirahmu perung. Tanggamu rojah-rajeh kaya mangkene. Banjur ono apa? Sapa kang ora kowe? Gula dipun cempalani, dipun pala, dipun nyacar, dipun tengkek buaya gula ada sakit kan wak. Banjur sopo, kare pate gondomono kan wak. Ya telah pate gondomono, aku rana rima ake. Ayo tak suanji nongar sani prabu, jino prabu. Aku bakal jalo pengadilan. Jalo pengadilan. Aku bakal jalo pengadilan.